Dronayoko ngayai karya pakarya neng projo kumregon sengkot tang cetali wondo manunggal setyo Gunas wicarane, yola gunas, pepasatan pomaleto. Yo mas, sakti seswo, yola rumo, karane pasawo. Oh.
Rasa-rasa, anak-anak, mohon maaf,
saklo mangsa mangsa baca kasolayan raden. Huh?
Muda nyuwun tembang liwong. Heeh. Ana embel-embel ra? Bu. Tindai. Heeh, Mas nyaran ajeng nutuk napa? Heeh, ya deh. Kak Jati. Aku manut to. Mumet soalnya mau mikir dalan. Aku
Sa opo yo, sa aku. Masih mengkis berarti? Mengkis dua. Sabto Pandito Ratu. Mereng seliramu. Oh,